Gubuk asmara kanthi gagrag langan beksan sayup wong Blora. Konjo katur dhumateng pamundhan kula Bapotin ingkang bijil saking Telawadan Dorya. Aku nek ngene iki, Nduk. Eling jaman kepethuk awakmu. Ana sakidule ril. Heeh. Ning saiki mbok ijek mbok ora. Sakniki mboten wonten. Jare Kang David sing rol lor ya rol lor rel iki ya digusur Kon dirusak sakniki. heeh mulai Kang David to untuk pajak kempul anyaran ayo Nduk Jantara gunung ukuran mubeng gawe dadi karma maragane ning gubuk
rasane pepundhenku